A day in my life guru madrasah bolo. Nah biasanya bibar aku sholat subuh langsung jogging bolo, lumayan tipis-tipis rasa ado-ado sementing itu keringet gen seger gen sehat bolo. Hawa nih sejuk syahdu wadem mantep pokoknya. Ucuk-ucuk ketok sekolahan bolo, iki lho bolo sekolahane Yayasan Islam Al Falah. Aku nyambet gawe nang kene wis 2 tahun bolo. Dadi alhamdulillah mantep tenan pokoke sekolahane. Berhubung iki ana tes dadi aku entuk jadwal bolo. Jadwal njogo tes. Iki aku jogo nang Songode bolo. Iki wong-wongane, anak-anake, siswa-siswane. Biasalah yen pemangger aku jogo tes langsung raut wajah sangar. Bocah-bocah ra mungkin iso molak-malik lah. Pokoke tak uberi, tak ubengi pokoke ben sampai ora enek sing iso tirunan bolo. Ding. Angel ora? Ora kan? Gampang. Bibar Joko tes biasanya langsung bolo lanjut ngajar Iqra bolo. Nah iki anak-anak sing durung iso maca Al-Qur'an bolo. Dadi nang sekolah kene iki yo enek sing durung iso maca Al-Qur'an bolo. Dadi dioyak sik ben piye carane iso maca Al-Qur'an bolo. Iki sing dioyakke jek kelas 7 bolo. Dadi kelas 8 kelas 9 alhamdulillah wis Al-Qur'an kabeh bolo. Iki aku ora dhewean, iki aku dikancani karo guru sing liya. Enek guru sing wedok, enek guru sing lanang. Dadi saling membantu satu sama lain bolo.